Alantata lenggahira Sang Marata tameng dase wisuda handana raras mata-mata kapideleng mata-mata kapikaton iki ana pisuane prunanku bocah loro nang kula sedewa paran sira padha rarsa kula prapta ana ngersane Punwa kawula nana inggih wa Prabu kula ingkang putra paduka pun nakula ingkang sowan ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pepada paduka wa Prabu. Mekaten ugi kula wa pun sedewa ngaturaken pangabekti. Yo tak tampa. Rasane bocah loro kuwi yen padha ngadhep. Ana ngarsaku kuwi kaya si Madrim kuwi urip meneh. Bocah loro sing tak tresnani. Nitik saka jengkiruting waratan tuwin tepunging wimbamu sajak sumengko pengawak bojro kowe sowan marang Punwa kuwi darbe karep apa? Duh wa Prabu sesembahan kula ingkang sepindhah kula ngaturaken pangabekti ingkang sampun kula aturaken kala wau dene ing kaping kalih kepengin sanget nyuwun pirsa dumateng paduka wa Prabu arep takon napa? Ih. Menapa leres? Leres piye? Leres apa? Benjang menika. Benjang kepiye? Nah kula siyo mbok yen matur karo wong tuwa kuwi sing teteh wijang pilah dadi gampang anggonku nampa, ora kok pedhot-pedhot pegat-pegat kaya kuwi. Inggih, wa. Inggih. Iki tak nehi contoh, upamane mangkene. Wa Prabu punapa leres benjang wa Prabu menika jumeneng senopati. Kapiji dening wa Prabu Duryudana. Majeng senopati wonten ing palagan nrenggalangi Pandhawa. Kuwi upamane ngono upamane. Lah kuwi arep matur apa? Lho, wa Prabu, yektinipun inggih badhe atur kula ing mangke mekaten menika. Lah, rak apa to? Lidhok ujare wong gaplok kowe, paribasane mengkono. Lah, mung perkara takon ngono kowe ndadak ragu-ragu, wedi, tidha-tidha iki karepmu piye? Inggih, wa. Amargi piye? Jumeneng senopati. Jumeneng senopati piye? Nang kula sewa. Wonten dawuh. Nggih, wonten dawuh, wa. Jumeneng senopati nang madyane palagan kuwi lumrah. Lah njero apa sing aneh ana mapan ana ndi? Sing ora lumrah mapan ana ngendi? Jumeneng senopati ngadoni palagan kuwi ya kudu rila lega-legawa ing pati. Lan ing kono ora mawas kuwi sedulur, bapak karo anak, prunan karo wakne, paman karo ponakan. Lah kuwi ora mawas kuwi dadi yen nang palagan ki ya anane mung menang karo kalah. Mati karo urip, yen ora urip ya mati. Ngono kuwi. Dadi upamane jeneng ingsun kuwi sesuk madeg dadi senopati banjur nang kula Sedewa ya madeg dadi senopati ana ing palagan. Ya tetep wae ora ana sesambungane antarane uwa karo prunan. Dadi yen pamane
kowe bisa kuagang nandingi marang wakmu aku, ya ora apa-apa. Ning pamane kowe ora kuagang ora duwe kasekten sing madani karo kasektene wakmu aku, ya kowe tak pateni. Ngono. Inggih, Wa. Inggih. Kula nggih sampun lila legawa menawi kapejahan dening Wa Prabu. Kowe upamane rungokno to. Aku aja tok wangsuli dhisik, tak omong. Inggih, Wa. Dadi kowe kudu siaga mati. Inggih, Wa. Inggih, Wa. Kula sampun rila legawa. Lan ing mangke, Wa, malah badhe nyuwun dhateng Wa Prabu. Supados Wa Prabu amejana dhateng ingkang putra Panakula Sedewa sapunika kemawon, Wa. Piye? Piye? Samenika nyuwun kapejana kemawon, Wa. Tinimbang benjang enjang kula inggih pejah. Heh, bangsat. Barat kowe. Kowe iki sawijining satriya, dudu sawijining kere paribasane. Jumeneng Senopati dadi satriya kudu manggalani jurit ana ing palagan. Apa mbok kira kowe njaluk pati banjur tak pateni nang kene? Apa Mbak Prabu Salya iki nalindra lumrah lan nalindra lemeh? Aku gelem mateni sira sakloron kuwi ning nang paprangan. Ora nang kene papane. Jiwamu kudu jiwa satriya. Ngalingi kowe putrane Yayi Prabu Pandhu nalika semana. Yayi Prabu sawijining satriya linuwih. Sawijining singa barong. Kenapa mung duwe anak tikus kaya kowe iki? Hah? Kebarat. Inggih, Wa. Nanging lajeng sinten ingkang badhe kuwawi ngadoni jurit dhateng cukup. Aku ora butuh marang wangsulanmu. Kembar. Ayo lunga. Lunga saka papan kene. Inggih, Wa. Lunga. Lunga. Lan aku anti-anti. Sesuk biar plethek Rahina, aja ana sing dadi senopati. Liyane kakangmu mbarep. Amarga aku kepengin mateni Pandhawa kuwi nganggo caraku. Ngerti? Inggih, Wa. Anggere Puntadewa kakangmu sing klemar-klemar kuwi tak pateni luwih dhisik. Adi-adine ora urung mung bakal nganyut tuwuh. Mati dhewe-dhewe tak kandhani. Inggih, Wa. Lunga. Lunga. Aja nang kene lunga. Minggat. Kembar. Pancen kuwi sing tak tresnani, Kembar. Kowe wis lolo ora duwe sapa-sapa. Aku wis krasa ana tandha-tandha keketek butul Jaja Prapteng Walikat. Wis gawe kekancingan, Mbar. Lamun to negara Mandaraka kuwi besok darbekmu sak kloron dadi Nalindra sak kembaran yo kembar. Sesuk madeg Senopati. Yo, aku madeg Senopati.
Aku kudu ngilangi bebundelan. Candha Birawa, metu Candha Birawa. Kakang Narasoma, Kakang Narasoma miji karo aku Candha Birawa. Candha Birawa. Apa Kakang? Apa ana musuh sing sekti terus ngundang aku? Ora ana musuh sekti. Karepku kowe tak timbali ana kene. Aku mung butuh omong parang kowe. Wis wancine aku karo kowe pepisahan. Mula kowe bali yo. Bali piye? Kowe bali yo ana ing papanmu sak kawit. Wah, aku ora ngerti dalane. Yen kowe ora ngerti dalane tak duduhi. Dalane ae nang ngendi? Bali nang Mandaraka. Takono karo Yai Dewi Pujawati ning kono bakal balimu ana ing Sangkan Paran. Wah, aku nek ora Kakang saya bareng karo aku. Kuwi lha dalah buta petuk. Ayo, gelem bali nang Mandaraka dhisik apa ora? Cedhak ana Yai Dewi Pujawati. Nganti kowe ora gelem minggat saka kene tak deplok bun-bunanmu. Lho kok. Nalendra Mbekwirutomo Lila Sekaring Prawana anggeganjar saben dina Kembar inggih kula Koko Prabu wis bali saka Pakuwon Karangpandan sowan marang wakmu Prabu Salya. Inggih
Sampun Koko Prabu nanging piye? Koko Prabu Prabu Salya mboten kersa mejahi dhateng kula kekalih. Ora gelem merjaya karo Si Adi Sakloron. Inggih. Nek ra gelem ya ora apa-apa to. Upamane ra kersa mateni marang kowe Sakloron, ayo ora apa-apa. Piye ta iki dadi boto kok ngene iki? Dadi boto kok nyoroke nyawane sing didereki, sing dibotohi. Piye boto iki? Ora minggat tak pancal gusimu kowe. Meng mancale kok dadak biyak lambe. Lah terus dawuhe Wakmu Prabu piye? Dawuh mboten wonten dawuh menapa-menapa. Pangandika apa wae supaya aku bisa nata-nata marang barisan nggone Paman Aji Salya bakal maju Senopati kuwi lho. Kuwi sing tak goleki. Malah mekaten Koko Prabu, pangandikanipun Wa Prabu Salya menika sesuk aja ana sing maju dadi Senopati, kejaba namung Kakang Mas Puntadewa. Ya Kakang Mas Puntadewa kuwi mungsuhku sing ora bisa apa-apa. Lho, ngendika ngono Yai? Inggih Koko Prabu, candhak saiki. Petro, nun. Kok ntelusup saka ngisor, apun dalu liwae. Niki lemahe jebloke ra karo kuaran nggo nansepke debok ora iso. Kurban dalang pirang-pirang. Apa iya? Ha niki. Nggo nansepke wayang ra iso. Pripun? Iki ngene. Bopongen Yayi Prabu Puntadewa maju ning palagan. Nun. Yayi Puntadewa kuwi dadekno senopati, aku sing dawuh dibopong jokke nang palagan. Mergo Yayi Prabu Puntadewa kuwi wis ngasta tumbak Kiai Mercu Gading sing ngalor ngidul wis diasta. Ngono. Dadi kowe Pak, halah wong gawa tumbak kaya wong ngincup kinjeng kok. Piye kuwi? Niku ki wah jan ora iso apa-apa kok dikon dadekke senopati. Wis ora gelem tak pancal sisan gusine neh ngono. Bopongen najokno ing palagan. Nggih, Sendika.
candra wis gumlewang ing luring Cakrawala rame swaraning sata kakeluru asa ran wetan soroting aruna kadinetra kang huga rapuh dalah pangabekti kula mugi kunjuk ngersa paduka waji mandaraka. Nggih Puntadewa wonten dawuh ngadeg nggih ngadeg iki ana ing palagan aku jumeneng Senopati jengandika angger ora inggih jumeneng Senopati to kula mboten jumeneng Senopati kok lah kok ngasta tumbak namung kangge pepasren kemawon mangke mindak dipun semoni dening adi-adi kula. Wah, ya ora ngono. Nek jenengane wani ngasta pusaka dedamel ning palagan kuwi mestine ya kudu wani perang. Sakmenika anak Mas Puntadewa karo Prabu saya ya kudu wani dadi senopati wani perang. Kula mboten saged kula tremah mopo kemawon wiradalah. Yen ora ngerti perang tak warai. Tetep mboten saged Prabu. Yen mau kondur kemawon. Kondur inggih mboten saged amargi kula ing mriki dipun kengken madeg senopati. Lha iki piye to iki? Dadi senopati maju perang ora kersa. Tak aturi kondur ora kersa. Pun ngene wae. Rebut cukut jame selak ngoyak engko tak dikira tuyak-tuyuk meneh. Pun. Jumeneng wonten iki. Karo latihan perang. Ngoten mawon. Upamane kula ngrangsang iwa Angger Puntadewa mlumpat nengen. Yen kula ngrangsang nengen Angger Puntadewa mlumpat iwa. Yen kula mangke badhe nyoco gegaman ing inggil Angger Puntadewa mendhak ngaten sak piturutipun. Inggih sendika. Iki sih etok-etokan engko latihan nggih. Ning mangke meneh sampun iso Angger Puntadewa karo Prabu Salya kudu ayun-ayunan. Inggih kula sagah. Sakniki wiwit. Nah, awas nengen, Ger, nengen. Nah. Ngiwa, Ger, ngiwa. Nah. Melorong tumbak saking inggil, awas. Mendak. Saking andap mumbul. Nah, niki wiwit. Pun sakniki mulai tenanan kan iki. Kula timah mopo menawi saestu Koko Prabu. Loh, menika latihan gladen kangge kaperluane anak Mas Puntadewa piyambak. Kacarita Prabu Salya saya gempung penggali denira mulat Sang Puntadewa tansah wangkot ing mangke wis ana keketek butul prapteng walikat mulat Sang Puntadewa tansah datan saged kabujuk padha sanalika gempung penggali ngrangsang Sang Puntadewa. Puntadewa saiki perang tenanan.
Duh Koko aduh Wa Prabu, kula trimah mopo lan menawi Wa Prabu badhe nglunasi jiwa kula inggih sampun sagah. Ora. Acarita mangkono. Dene Anubruk Prabu Salya datan kanthi kacarak tumbak Kyai Mercu Gading ingkang wonten wingking Sang Puntadewa. Katubruk wani temah tembus Jaja Prapteng Walikat. Noyah nayuh Baskara Wusti timangsa. Sirna Margalayu Sang Prabu Salya. Ayo Puntadewa, ora sah nganggo basa-basa. Aku pancen sumedya mateni kowe. Amarga aku jumeneng senopati. Yen pancen kowe ra gelem takon. Duh, Wa Prabu. Lho, cocok tumbak iki tanpa kadarak. Wa Prabu.